Nona iris kok kok iki. Wah, lho. Iki lho. Iki. Rondo anyaran, Rek. Rondo anyaran apa nih sih, Jam? Hampir kiri sampai mar tak gemei. Oh, lah kok tambah kluntong ngono omonganmu. Kok tak babet ambek caluk iki kok lambemu, Jam? Aduh, kereng Rek, mbek Marek. Mbek tak kono dhisik ta, lek geme-geme nyopo ngono lho. Asik kereng kok. Kau. Lah iya barek kon kate gene nyopo ngono. Kok kati-kati cemacem ambek wong tuwek kon niku. Apa sing dikeneno? Iku lho, Bek. Noko bobor nek mburi, tak kei iku. Barek kon niku lek kate ngenehi apa-apa ku mbok jawab sing genah po, Jam. Kon niku aku cekak salah paham kon niku lho. Nah sampeyan sayang, iku lho nek mburi tak pecah no, ditulit-tulit telek wedhus lek kena ta. Lah lek teleke wedhus iku ya untalen dhewe, Jam. Kon niku dadi tambang lama kon iki. Guyon niku ya guyon lek padha enome, Nak. Lah mbek wong tuwek aja. Tis. Lho aku wis kadung jatuh cinta kok nari kok Bek Mar. Loh, ake terus no ake. Ake. Enggak bercanda. Bercanda Bek Mar. Kon niku lek gak niat ngenehi aja ngenehi we, Jam. Barek aku lek nongko aku wis duwe mari tuku nang Mrijo wingi nang Yudi. Waduh, cintaku Rek, lek kadung muring-muring Rek tambah cantik. I love you Bruto Bek Mar, I love you. Bruto mau. Wey. Bek Mar. Mwah. Kok pedes temen, Nduk? Kok nek nyambel. Aduh lek gak pedes iki sambel, Mbok jenengi. Mati ta banyumu iki? Urip kok. Mbok riko digawe dan pisan ah. Aduh ora wis nak, aku mang mari ngombe san. Iya, Nduk. Lah minggat nang di mana batang urip iku kok tutupan awange. Ya wis foya-foya ta, Mbok. Budal ambek bojone sik isu mang. Duwe les diselang dulure. Aduh, jan ditagi terus. Tapi duwike sing ndek omahe jere ditabung gentek-entekan tok ambek bojone. Ya mbok gawe bener, mbok gawe gak kena. Mamulo lek arek wis kadung keparat ya ngono iku, Nduk. Deloken mari iki lah balik kiri maneh. Ngono bojone lek ngomong jare duwike kate go usaha rono, gawe usaha rono. Lah lapo lancen usaha iki kono njukuk dhuwit di omah. Sus entek mari iki mrindili, Nduk, kualat aku. Masih aku, Mbok. Jan nemen lorone atiku lek Mas Najeng iku. Mari iki lek nemen-nemen tambah ora tak sahur karene dhuwit iku. Kon kondo aku lek ditagi maneh, Nduk. Lek gelem kon nagih nang aku langsung deloken ae. Saleh praene koyo lembok ngono nang dulur-duluran elek gak lumrah. Lah iki kok duwe dhuwit ta, Mbok? Kate gawe nyaur iku. Lah lapo disauri dhuwit ya dendrem ngono pisan lho arek koyo ngono iku. Ngono e biyen sik cilike, disayang-sayang ketimbang aku. Ngene iki, nang riko kaya apa tagine? Wis kono aja ukit-ukit barang sing kependem lek dene mbokne biyen iku kliru ya sepuro nak. Ngene iki jan pegel rumah samu atiku iki, Nduk. Sak umur-umur sik saiki aku disentak anak kono aja sampe kaya ngono ya nak. Namung tuwek, aduh walate wong tuwek iku nak ala-alai walat teko sing kuwasa. Lah lek aku masih om besok dikersakno soge sampe 7 turunan iku lho, Mbok. Ora kira kate sampe kaya ngono nang wong tuwek. Eling wong tuwek lek mbabarno awake dhewe iku ya gak penak. Soro, taruhane iku nyawa. Ya syukur wis nak, lek kon wis duwe pikiran kaya ngono. Yo nak, kon duwe karene bubukan tadi diae.
Oh, ana mbok, lha iku ning jero lemari iki lho, sing pinggir wetan iku juga dhewe. Akeh ndek kono juga loro ya kenek. Oh iya. Loh, lah kari mek sakmene ngene, Nak. Tagone kabeh wis ya. Iya wis gawon, kok aku tak tuku maneh. Nek aku mbok, pokoke ana apa sih sing gak takekno wong tuwek. Lah ya iku, Nak, anjene kono iku anakku sing paling Jawa. Ya wis nek ngono aku tak mulih wis ya. Yo, engko sore rene arek jekno omahku. Heeh, suwun ya, Nak. Yo. Iku pisan sing peot iku. Nang anak oleh ana botone tok. Ngene iki mangko yo. Akhire yo ana sing digawa mulih. Mari ki delok yo Riko. Tak indrim pisan mari ki karo-karone. Pegel ngene iki. Aduh, maafun, aduh, tangan aku diiku. Aduh, ono nair iki. Tangan aku iki. Waduh, iki. Apa? Iki. Apa ya, Jam? Apa iki? Gak iso aku. Cepet iki. Bisa dah. Ada cepet. Aduh. Mana iku? Gak ada, Jam. Kau. Dari kono nah, bare. Ya apa iki? Yo iso ya Jam apa tenane ya, Jam? Cepet iki mana ku? Iso dah sabar. Iki lho setengah bocah. Lah yo apa? Bus. Aduh. Yo apa iki? Aduh. Aku pada Jam. Apa dia Jam? Tak betul dewe. Kok nyat dulu iki kok digila geri. Yo, sabar. Lah sepedanya gak apa-apa ya Jam. Aku ono sing cuklek. Nek pedayo gak apa-apa ta, Wul. Pringsilanku lho. Lah lek ngono ya alhamdulillah ya Jam sepedanya selamat. Kene lek wonge ngono, saling sepedai wong iki. Kakimu gila lu. Wih, kecepet iki. Kau iki kesuwen lu minggu. Lah apa ya Jam? Kene prinsiramu. Wis tak utir iki. Yo cok. Gitu kok loro ta. Yo, Mbok, aku kok ada temen ngene, Mbok. Barekne dadi arek kok memel temen, kapok kon digunduli nang Pak Guru. Asline ya duduk salahku, Mbok. Salah ya arek. Ya ora kate nyalano kancane, wong sing memel ya kon. Barek wae pelajaran kok iso mboro dulinan. Lah ngebot napa ngono kon ngene iku? Nekeran aku, Mbok. Terus keruan Pak Guru. Pak Gurune ya tak antem neker. Ya untung ae dicukur tok rambutmu, gak sampai diketok ndasmu. Salahe delon ndasmu, delon. Kaya onde-onde durung dikeki wijen niku. Coba sih, Mbok. Lendasku koyo onde-onde cuwilen. Duh, duwe anak situk jan memele gak ukur. Wis mari ki ana omah sing anteng gak usah dulinan ae kok sore ngaji. Ya mau, Mbok. Wong aku ya kate tahun baruan. Ngajine lu prei. Kon lu kate tahun baruan andi. Wong kon iku sik saipet. Kate bakar-bakar, Mbok. Bakar apa ya ndasmu iku dibakar dibenem di awu kono. Kok menjoni wen. Duh, kon iki kok becik temen nek dikandani wong tuwek jan meweli ae. Temenan gak sih do nyuwe lah. Aduh, wis mari ki adus-adusa. Iya, mari ki tak adus. Iki lho cuwi lo, enak. Cok to, ha.
Aduh, kon iki kok jan memel temen lele. Tambah dipotongi gondol kok tambah ndablek. Mamula arek lek unyeng-unyeng ngono nek ngarep ngene iki aduh memeli. Kon iku aja niru cacakmu. Kon iku sing gati nang wong tuwek. Aku ganteng kok, Mbok. Ganteng apa? Wong praenmu kayak plonco ngono kok ganteng. Lah lek aku kayak pelonco, dikolup kok enak gawe lawo. Jan ono ae ya sing jawab. Duh, kah. Mbok. Ambung, Mbok. Duh, kon iki jan kaya arek bayi. Ngene. Setelah, Mbok. Batuk ki kok enak ngecap-ngecap ngerintip ngene yo. Oh, apike rek lambeku. Lon. Aduh. Wis, jan persis boneka santet raimu nak. Wis nganteng ndek kene ya. Tak pekno mangan. Oke, Mami. Jangan lupa pakai sambal. Ciumannya sih. Tuh. Neplok wis neplok. Cepetan, Mbok. Luwe aku. Sale kau si kuning, kok telek ngambang, sale. Oh, ono dikali kok dicikrak ngomong kon. Dari kok dhewe yang gawe kuning. Kok telek tambahan. Aduh, kasihannya. Lah wong iki ijo. Aduh, gawe niru rek. Aduh, lah buta warna tadi kok. Wong kaos toko Handoko ya rata-rata kuning. Persen sih. Podho lah kon iku. Aduh, wong iki ijo. Kon warna buta. Wis, bapak wis. Wong nek kuwi ijo, nek mu kuning kepet pokoke. Lah apane sih? Lah wong padha kuning-kuningan ini. Berarti padha kepet-kepete. Wes ul, mendek sesama kepete lho, kita damai-damai. Tapi lek nekku kepet itu sing ngeden, lek nekmu sing blur iku sing tanpa pamit iku brusut iku lek nekmu. Oke wes oke. Pelukannya damai. Oh, tak kanca-kanca rek. Ini sesama kepet dicikrak bareng nanti. Iya, iku dhewe bareng yo baru. Ke sana yuk. Nandi. Ke sana ta. Kene wes. Gini. Aku lagi suwi-suwi dicikrak wong dah. Aku ngene. Oh iki tayang lho kono. Beres iki. Wis, Bu. Gak damai. Boleh. Yo. Halo tante, nanti pasiku, iki lo tak ana ciplukan. Loh, anak itu pas olekin puyer biyen nikah ta iki. Ya po, wis keren ta aku tuh. Kon niku nandi ae kin. Kok ora tau muncul sik ketok saiki. Wong-wong lho padha kangen kon. Melok koperasi aku tuh, dadi CEO. Iyalah, melok kerja nebang ta kon kin. Lah mosok sik cilik wis melok nebang nak. Anjok-anjok nebang. Aku iki melok koperasi kok. Lah iya le, melok koperasi opo? Jenenge koperasi iku ndekem sejati. Aku dadi CEO. Oh, berarti ya melok cakolan wong-wong barang iku ya kin. Sing numpak trek mulai sore iku lho. Wong gak ngerti perkembangan zaman yang ngene iki. CEO lho gak ngerti. Ya ngerti kin, lah wong CEO kok ono maneh tebu ireng terus jenis. Terus yang warna abang iku legi iku jenenge BR sing apik iku. Aduh, sing ngotot tebu arek. CEO, aku mang lali, noe. Mamu lo takin, lek ngomong iku sing jelas. Lah kon mang ngomongnya CEO kudu CEO. Lek CEO iku jeragan. Mosok kan sik saibet ngene tadi jeragan. Ya iya, tadi manager. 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 Tadi manajernya apa ngono kin? Ya manajere mbotene Kang Pandri cap kuda iku lho tuh. Walah yer, tibake kon iku melok ngurusi mbotene Kang Pandrine Yakum iku ta. Lah ngene kok asi CEO barang. Ya iya lah tuh. Aku sing tadi nglumpuki sutiran iku lho. Walah yer, kon iku bagian brendel iku ta. Lah iku jenenge ya duduk manajer duduk CEO yer, iku ngono jenenge leles. Ya gak leles atuh.
Wong aku ya madahi bote nang waring kok. Lah iya Yer, iku jenenge padha ae, leles, brendel. Wis saya tak kene wetang Yer, menjero kene Yer. Kangen rek awak nang Solikin. Ada juga itu arek. Kon golek kuli jan gak pecus blas. Kekaluan aku ikut pas tak cekel. Tandurane subur makmur dan sentosa. Iya, tapi jeragane balik-balik torok. Karena nek loro iku tak getu. Lah wong sing situ kabetan topel to. Jam. Terus mari ngombe. Goro Kang Medon. Lah apa diombe? Riko iki. Yo bate gobes iku Jam diombe, cek lemu. Lah kon pisan adon ngombe garmason iko, cek pinter tetek. Ambek cek lemu tetek awakmu. Wong kaya ngono. Raimu iku ora lemu lek ngombe kok gemotar lek iki awak. Ayo melaku. Apa ta don? Kon kena tak gati maneh. Oh. Alon-alon ya, Bos. Aduh aja juga iso ae rek. Udah tadi jenang abang lek wiru iki. Campur ta riku. Nang semprotno wis. Kita semprotno mari iki niku. Lah yo wis. Mbok dipecat don, buang ini ora penediah nih. Oke. Semprotno ae. Kon duwe anak buah lulusan Pak Purnomo kabeh don, jan goblok kabeh. Mbok dipecat kono wis. Tambah sing iki. Riko iki ngobong-ngobongno aku iki. Tak lolo selang kene Riko kuwi. Aku tuh dadi mandor kok Riko ngono, mek arek kedus ngono. Agen jajal lolono selang iku. Gak tak ungkerno ndek tong iki dadi baceman kon ku. Jangkrik. Ojo kaku koyo ngono kon mau nang arek-arek iki. Arek-arek iki lu sregep-sregep masih ngene. Iya, sregep rek nguntal iku ah. Wong pegawan nyameni sak tong ae ya gurung mari. Oh, mangkel no iki. Sikat gini kuwi. Ayo sikat dul. Ya sikate ndek ndi Jam? Waduh, bodho nerek kire. Kau iki golek oh. Lho, iki mati susur dulu. Iki lek ngomong mbok sing genah Cak Jam, aku lho ora ngerti basane kewan. Oh, dadi ngewan-ngewano aku rek. Kon dhewe koyo anek celeng kon, genjet iki lho kon. Wis aja siwo ae. Wong praen padha koyo kewane kok. Sing iki kok budeng. Sing iku koyo macan tutul. Iya. Aduh, Don. Anak buahmu Don, ngembrut Don, lho kok Don. Loh, Loh, hei, ngembrut wis. delok bedeg nak. Oh, kancane dhewe mulai hul. Lah yo, Kirok ini. Mulai wis. ayo. Apa? Kate mulai. Kon niku ndek kene iku sebagai pemain cadangan. Dadi lek wong-wong mulai kon ya pancet sambut gawe ndek kene. Kayak jalan berai. Ngambus-ngambus. Dan cocok kulimu Don. Lah iya, tau dikandani kok dadi tambah nyinger-nyinger mek mangap-mangap koyo ngono iku lho. Kowe nek nyambut gawe yo. Aduh yo. Kok atasanku tak pendem iku. Wis ayo Cak Jam. Yo, kok liwat. Iki nih Roy. Cak, punya. Oh alah, ngono ta ceritane itu. Yo iya Kin, saiki wis melok mbok kono lho, Mbok Mina. Tibake sik ora tau ngawasi udah. Ya sik urip ta Kin. Oh, tak kira expired. Expired opo sih? Tentukan. Tentukan. Maksudmu domino ta iku. Bare wis gak usum. Ya maksudku iku mau jar ngalor nih, ini sore nangkan iku lho. Terus kok lagi ciplukan ini. Ya wis pangan dhewe Yer, ciplukan iku lek gak ketemu areke. Oh ya mau. Wong eling-eling ambene cepet nang ciplukan sik ngentol ae kok. Ya kon nek ngono terno nang omahe wis lek gak gelem mangan dhewe. Endi ciplukan Mas aku ya arep. Sopo iki ta?
tukul anake Kang Bakri mburi ku lho. Jeneng kok tukul tuh. Apa? Ngenyek antem kene kok wis. Aduh, praen kang boteng ini kate ngantemi aku. Karuan aku bote. Ya lek kon kok nangko bobor. Ya enak nang kok bobor. Kena dikolek lagi, ya ta. Karuan aku bote iso didadekno bedel. Ya to. Wis Bu, ora bantelan ae. Bare kon ngatel apa, Kul? Aku dikokon Gimun kayak tuku obat kuat endi wonge. Mosok Gimun njaluk tuku obat kuat. Iya to, kate gawe ngantem. Mumpung malam tahun baru. Harapan lek Gimun. Lah ngono kok ngongkon narek iku lho. Jarno wis Kul, gak usah ditukokno kok aku tak tuku dhewe. Loh, lah terus buruan ku to. Loh, lang gorong tuku njak buruan. Cok kok bedeli. Bedel, ndase koyo walo. Mang jare nang kok bobor. Saiki kok walo. Pokoknya cipluan buntel iki lho. Enak manis, walo blenyek. Cita lamun. Lah arek tak kon nyambut gawe kok iso mlaku-mlaku tok liwari tok niku lho lapo. Ndang gendeng. Andoko ora mburono gerak jalan nek kene nyambut gawe ya. Tarik kondon, golek kuli jam 14. Don, situk iko. Tak manjungan joget koyo ngono kok. Jamet yo. Jamat. Mat. Don, mendingi selit barang lon. Kok gak kon pecat ae Don arek ngono ku. Aduh. Ben tepak kuline Andoko. Kon penak moro-moro pecat barang aku. Lah wong duwe arek-arek 3 minggu urung tak kekno tak wara durung dibayar nang Handoko. Wah, penggelapan kon iki Don. Balik kon ge opo no duwe Don? Sampai 3 minggu gak kon bayar iki. Penggelapan patakmu sigar iku ah. Wong duwe tak gawe mboreke utangmu nang Bantar Dadu kulone kali kok ngono kok. Mosok Wis. Nang balekno nang golekno duwike. wis Don, gak usah kuatir. Aku duwe petung ya iki. Gedhe rek iki. Pitung apa maneh? Bebek. Bebek. Iya, bebek dipecel. Enak. Tambah sambel langsung lek ngono Don, asih. Oh, lah kate biadokan tok ae saka natur. Lah terus duwe arek-arek iku kate didol napa? Wong godhong ya ora iso didol dadi dhuwit. Kandhani bebek kok. Lho, bebek maneh. Lah ya dodol bebek. Lah bebeke sapa? Wong aku ora duwe ngon-ngon bebek. Tambo. Duh, Wis Don, saiki kon golek bebek. Lah iki ana butuh. lah kate gawe apa? Bare bebek lho duwike pira? Lah kon lek tahun baru ngene. Ya larang ta. Sitok iso 500.000 kon. Loh, kenai tahun baru iki kapan sih? Ya wis tak kurang hitungan jam tok kon. Berarti kok bengi iki lek kari hitungan jam tahun baru iki, Mun. Ya iya tadon, wedon anu gendeng. Gak pinter-pinter. Wis saiki kon golek bebek nek ndi ono pandangan. Duh, lah golek nanti, Mun. Lah iku, Mun. Lah kate mbeleh jamat iku ta tahun baru iki. Kon iki opo, Don? Kon iki kok iso anjok-anjok jamat. Nek kandange jamat iku ya ana mentok, ana bebek, ana pitik, ana marmute barang. Lah terus? Tolong. Ya wis Don, aturan. Pokok aku butuh 30 bebek, masih ana marmute barang gak popo.
Tapi aku terima bersih lho yo. Beres, sing penting kena hitung-hitungane. Lek iki sangat menjanjikan takon iku. Ya wis, oke. Mat, ul. Munggah. Wis, saiki kon sing lemurno Jamat, aku sing ngrunding Rahul. Lagi apa sih Don kok katik ngono barang iku? Lah jarine kon mang trimo beres. Wis tak manuto nang aku. Gawe bolo-boloku, gawe dulur-dulurku sing setia ndelok Baterai TV. Selamat tahun baru. Muga-muga ndek tahun anyar iki dilancarno rezekine, diadono balak blaine. Muga-muga ndek tahun anyar iki sing gorong duwe bojo ndang duwe bojo. Lah, sing wis duwe bojo ndek tahun iki mandaro nambah anake. Ojo nambah bojo, sida dikrawuk riko nang premane pawon.